Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para panjenengan sedaya sesepuh pini sepuh, bapak-bapak lan ibu-ibu. Engkang satubuh kinakuten monggo kasuwun mumulan ugi nindaki sunah sahur anggenipun nyiapaken poso sak mangke dumugi buka sonten. Jenengan sedaya sesepuh pini sepuh, bapak-bapak lan ibu-ibu. Engkang satubuh kinakuten monggo kasuwun mumulan ugi nindaki sunah sahur anggenipun nyiapaken poso sak mangke dumugi buka sonten.
Let's do the party. This is number 29. Support by Captain Mako Official. Kita akan menunggu kasur mumulan putih hingga isunah sahur.